ngopi ning omah terus gosip gaya ning analisis pilpres iku ya nikmate ra karuan. Wadal ya ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku ya senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyatu iku ngene, qala Nabi alaihi salatu wasalam. Sayati zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-ukhra, yuhibbuna ad-dura wa yansawna al-qubura wa yansawna yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisab. Sayati bakal teko apa zamanun zaman ala ummati ngatasi umat ini. Yuhibbuna ingkang seneng sapa umati khamsan ing barang 5 minal khisali sing boro-boro tingkah. Wa insana lan nglalekno sapa umati khamsan ing barang 5 min muka balatiha saking kosok baline khamsan. Waliane khamsan. Nah, iki kuwi manane kosok balen misale waliane khamsan terus yang tadi. Yuhibbuna seneng sapa umati adunya ing donya. Faisolu nam kok ketungkol sapa umati biya kelan dunya wen sona lan ali sapa umati alus bae akhirat. Ayat rukuna tese ninggal sapa umati alam ala ing amalil akhirat karena akhirat. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umati adura ing omah. Omah manane ya omah ditinggoni faisol tagilu nam kok ketungkol sapa umati. Bizinatia kan mais-maisi omah. Wen sona lan tadi sapa umati. Wen sona jam-jam. Wen sawana lan lari sapa umati al-hisab ing hisab. Al-hisab ing hisab. Yaghfaluna tegese lali wayan sawana lan lari sapa umati al-kubur ing kubur. Ayat rukuna tegese ninggal sapa umati al-amala ing amal ditanwiriha krana madangi kubur. Wa hibuna lan seneng sapa umati al-mala ing dunya faistahiluna moko ketungkol sapa umati bijamihi lan ngumpul nomal. Wayan sawana lan lari sapa umati al-hisab ing hisab. Ayah filuna tiksilali sapa umati an hisabillah saking hisab ya Allah iya hunggai umati bihi kelawan ikilah mal. Final malam kok sak temne dunya. Dunya sing mbok senengi iku potensine muk halaluhu te halal mal iku hisabun tetep dihisab pangeran. Wa haramuhu te harame mal iku pun siksa. Dunya potensine muk loro halal wae dihisab sekali salah no diikop disiksa. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umati aliyala ing anak atau keluarga ya ahlal bait tegese keluarga. Wa en sawana lan di sapa umati al-hura ing widadari fil jinani ing dalem swarga. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umati an-nafsa ing hawa nafsu detak sing dikaruna wae dituruti ya. Wa en sawana lan di sapa umati Allah ing Allah. Biaya tabiu gambaran untuk anut sapa umati murada anfusi ing karepe awake dhewe. Wa terkono lan ninggal sapa umati awamir Allah ing propro perintah Allah Ta'ala. Sedawe kanjeng Nabi hadis iki ditutup hum minni doa. Hum utahe wong sing kelakuane ngono iku, hum utahe sing kelakuane ngono iku minni sange ingsun iku doa iku wong-wong sing adoh. Mane terbebas iku adoh. Iku ora ono urusan mbek aku, orang Jawa iku mereka itu semua enggak punya urusan sama saya. Dianggap orang nopola lain. Bu ada utek wong sing adoh kabeh. Wa ana uta ingsun minjum sange wong akeh yo bari ono terbebas, lan terbebas gak punya urusan. Terus disimbol lo itu tegese atuh. Terus niki pun zaman Nabi dingendikano sayati bakal teko, saiki wis ora bakal teko, wis mbok lakoni no. Oh, zaman bakal iki saiki wis ora trimo bakal teko wis napa? Sak kiai ini sing nglakoni iki ora umat tok, sak kiai ini umat wis. Saya ingatkan kalau terang lo. Kalau mau jadi tentang pangeran, pokoknya terutama itu masalah fikihnya. Ya. Saya ulang lagi, saya ngaji di mana-mana itu terutama masalah fikihnya, karena masalah fikih itu saya ini mulai hilang. Mengenai kalau suami seneng-seneng kulo meskipun buatan sakit maca kitab ya maca terjemahan takrib atau terjemahan Islam nabo. Saya fikih kudu mateng. Saya coba kiai-kiai teng kota, kiai-kiai yang terkenal. Bakasannya Islam budaya sampai Islam kultural itu Islam formal boh sunnah Rasul tapi fikir sunnah Rasul sing piye gak tau dipikir mula-muli sunnah nopo Rasul ada mau tandai salah satu sikap Pak Mustafa urun cingkrang tok mesti tok urun nopo tok
Sing melarat iku malah urun fakir tok. Mergo nabi ku fakir dadi sunah rasul iku. Dari saya jadi dinangannya. Kowe kok nyifati nabi fakir tok iku dosa. Betul ada hadis ahyini miskinan wa amitni miskinan. Tapi wasofahu wa ta'ala bi annahu wa wajada alam yajidka yatiman fa wa wajadaka dolan fahada wa wajadaka ailan fahuna. Mane ngaji ben hatam. Saiki sifatnya Allah tentang Nabi itu kan tahu Nabi itu tidak ngerti ngaji jenenge pertama jadi Nabi. Kemudian Allah dawuh fahada, kemudian diberi apa? Petunjuk, maknanya dipandu jadi orang top, orang pintar. Kemudian Nabi diantara sifatnya Allah kepada Nabi adalah Muhammad, saya menemukan kamu dalam keadaan ailan, orang yang susah. Fa'alna kemudian aku nyugahno kowe. Saiki Allah nyugahno Nabi iku maknane kasil surga apa kasil larat? Kasil surga. Itu masalah bagi kita, makanya dari Imam Ghazali kabeh iku hulat itu berlebihan. Wong tasawuf menyifati Nabi fakir. Saya repot wong politik. Nabi itu pemimpin pan Arabik. Sehingga setelah Nabi kuat itu bikin negara apa? Madinah. Ada piagam apa? Madinah. Di situ Nabi menerima pluralisme. Wah, mbah soal yang ngomong tuh dindi. Oh, sing gede-gede yo akeh, sing mantuk-mantuk akeh, sing gede-gede ku gawe. Maksudnya Nabi kok dadi ngono iku piye? Acara bapak, ada bapak. Bapak nak ngendikan kula, aku iku nek nekane pengajian pidato balik malah bingung. Masalah bingung gawe. Bingung napa? Ngomong tok tindi iku apa wae diomong maksudnya. Kalau kan ya sering seminar mana delok ngrungokno, kadang bingung. Kene sing ngaji kitab sak foto-foto ora roh ngono iku Islam anyaran kok iso ngomong tok kono iku ilmune kondi wae. Aku janji baik pangeran ya. Jadi kelirunya kita, semua kita, firqah apa saja, itu terlalu ora tahu sinau fikih, gak sinau fikih, terus sinau sejarah. Akhirnya mengintervensi satu figur, itu terserah sing nulis. Yang Nabi kok disifati presiden pan Arabik, terus menerima pluralisme neng Medina. Ora mungkin, khusus Mekah Madinah itu ana ayat innamal musyrikuuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da amihim. Jadi ini mungkin terus doa tentang hadis niki. Mun sampean saiki hitung. Hitung satu-satu. Kata Imam Ghazali, fikir itu baik karena meringankan hisab. Tapi problemnya adalah Allah kadung wajibno zakat. Zakat itu ya kira-kira saya kebayang misalnya kalau bolak-balik matur misalnya isruna miskolan 20 miskol sama dengan itu 40 sekitar 85 gram gitu 85 gram misalnya digawe ikhtiyat 80 gram 80 gram kalau 1 gramnya 500.000 kan berarti 40 juta. Jadi orang kalau punya harta nilainya 40 juta dalam perdagangan atau dalam apa itu zakatnya minta rubul apa usyur 2,5% kira-kira berapa ini? Karena Mustafa mana? Pak Romo saya berapa? Sampai 40 juta. 200 dari Mustafa 200. Hitungnya ini loh. 10 patang pulau berapa? 4 juta. 4 juta itu seperempat ya. Hah? 1 juta jaga mas? Masa mas? 1 jutanya 2/25 kali 40 dari 25 bisa buatan saya ngomong dari Jawa Mustafa berapa mas? Jadi berapa jadi ini 25.000 kali 40 Oh tidak mas, ayo 1 juta. Matematika Arab boleh gampang gak ngono. Pokoknya rubul usyur itu 40 juta, itu usyur nose 1/10 40 ya. 4 juta, barang 4 juta itu 1/4-nya
1 juta. Mulane bahasa Arab itu gampang. Bahasa Arab misalnya 1 miliar itu kita mari matematika gampang. 1 miliar itu 10% berapa? 1 juta. Berarti seperempat ya. 5 juta. Berarti per 1 miliar itu 25 juta. Lah anak 1 juta, ngono 1 juta itu 1/10 biro, 100.000. 100.000 seperempat biro. Kali 5. Lalu bahasa Arab itu nak matematika bertahap ya, kayak rubuul usul. Kalau nanti ketemu pakar matematika, gara matematika cepat kulo. Kok dia ini gak porogapet, aku harus apa porogapet, model Arab, matematika Arab. Di wong alim bisa matematika, cuman wiridan. Saya ulang lagi ya. Bahayanya kita mencintai satu ilmu, sing kadang nuruti nafsu itu ngene. Kalau Rasulullah kadung wajibno zakat, itu artinya nak iso wong Islam ya duwe sekitar 40 juta. Haji saiki sekitar 36 juta. Mergo al-amru bisya memerintahkan sesuatu itu berarti memerintahkan dengan segala perangkatnya. Jadi kowe tak kon tuku sate misalnya atau tak kon tuku apa ning gone Giwangan berarti kamu punya kemampuan jalan ke Giwangan dengan segala perangkatnya. Misalnya pakai sepeda motor. Kalau disuruh haji berarti disuruh memiliki senilai haji. Disuruh zakat berarti disuruh memiliki senilai zakat. Disuruh sholat berarti disuruh wudu, disuruh nutupi aurat, disuruh berpakaian yang suci. Makanya kata Imam Ghazali, semua itu tidak usah berlebihan. Fakta bahwa agama ini menyuruh mampu ya banyak, karena kita disuruh zakat, disuruh haji. Fakta agama ini menyuruh ringannya hisab, ya juga banyak. Sehingga ya dari riwayat Allah ma'ahini miskinan wa amidni miskinan. Sehingga kita ini kata Imam Ghazali tidak usah hulat, tidak usah berlebihan. Kita ngomong fikih saja. Maksudnya ngomong fikih ya tadi. Sing wis kadung sugih ya kita bicara zakat, wajib haji. Sing wis kadung melarat, ya kowe iso nambani awakmu dhewe, tambani mbek rido mbek kodok kotor, bos melarat turunan, pokoke walhasil sementing kira disalahno perkara melarat aras-arasan niku wae sing penting napa? Ora krana napa? Aras-arasan. Terus kata Imam Ghazali begini, ditutup gini fatwanya. Saya masih ingat betul. Jika fatwa itu berdasar masing-masing, maka fatwa itu fihoyatil kubhi banget elek. Orang terima elek tapi banget elek. Jadi ini penting kalau terangkan, mereka jarang yang terang lo tasawuf nganggo fikih. Ya jarang. Misalnya gini, apike piye urip nang ngadepi pejabat. Nah cara tasawuf ya duwi. Pejabat ku apik ono rine, apa meneh apik cara tasawuf. Tapi nak cara fikih gak gitu. Saiki nak pejabat diduwi kiai, kemudian mereka sama sekali tidak punya tradisi keislaman. Sama sekali tidak terbina oleh Islam. Kemudian bikin pelaturan-pelaturan sing rugekno Islam, sing dosa ya ulama, mereka sama sekali gak mau bina. Dia sama sekali gak mau napa? Bina. Cara ono ngayu rondo ning pojok desa, aku ditakoki Mustafa, Gus apike piye? Aku nek sing takok Mustafa doi mari fitnah. Tapi misalnya wong soleh-soleh ngeduwi sing mariki wong nakal-nakal desa iku dadi daerah fase. Tapi nek diduwi Mustafa kan dijak majelis taklim. Ya tapi misalnya aku mendingin parkir Mus, lah imane Mustafa sepiro kok takon marki. Ini kan masalah fikih. Nah, makanya kan setiap satu kesalahan itu antara kita itu antara menjauhi karena untuk menjauhi fitnah dari kesalahan itu. Tapi di saat yang sama Rasulullah pesan saele-ele umatku ya bina piye umatku. Dan itu terus begitu Nabi dalam banyak hal. Sehingga biasanya ulama ya ngukur awaknya masing-masing. Ada yang punya nyali berteman ngomong fasik, piye umat Nabi butuh dibina. Ada yang milih aman menjauhi orang apa? Fasik. Dan itu kita harus ngomong terus sampai sampai kesuwan orang Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini negara hati-hati sing ngoten Nabi ngritik wong fasik yo entek ngamek. Tapi Nabi muji wong fasik yo entek ngamek. Manane muji memberi harapan apa? Memberi harapan sampai Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Justru syafaatku tak kekno umatku sing dosa. Karena memberi harapan. Tapi Nabi nak ngeritik wong fasik entek ngamek. Adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Fasik ku sampe nanane kena peteng nak kiamat. Nak dekne duwe apik dikekno sing dizalimi. Nak eleke sing dizalimi dikekno dekne. Supaya bangkrut ben kere. Jadi Nabi di saat yang sama ngeritik wong fasik supaya tobat, paham ya? Di saat yang sama juga memberi harapan. Nah, fikih yang begini ini
yang harus tertanam terus supaya nak maca hadis itu benar. Ya, terusannya begitu sama yuhibbunad dunya wa yansawna al-ukhra. Dari Ibnu Khaldun an-Nafsiri yuhibbunad dunya lid dunya. Nama yuhibbunad dunya lid dunya. Jadi yang dikritik Nabi adalah mencintai dunya ya krana dunya itu. Tapi kalau kita berebut negara supaya suasananya lebih islami, ya tentu dengan aturan yang konstitusional ya. Yaitu tidak merebut dunya krana dunya. Misalnya kamu dia anak menjadi bupati, ben bantul suasananya islami. Paling tidak ya lumayan lah bupati ini santri. Begitu juga ben jadi gubernur daripada dipimpin Cina santri-santri yang saake ben dipimpin santri. Paling tidak ada suasana apa? Islam. Yang seperti ini bukan yuhibbu dunya lid dunya. Misalnya anak-anak kiai alim udah di dosen, ben kampus ana suasana santri, ora kabeh sekuler. Itu berarti tidak dunya krana dunya. Dunya hanya sebagian apa sarana itu cari makhluk. Begitu seterusnya semua hadis ditafsirkan gitu. Ketika Allah mengkritik dunia, maka artinya dunia sing nuruti nafsu. Ketika Allah memuji dunia, maknanya dunia sing mahal sujud adalah tempat sujud. Jadi saya ulang lagi. Misalnya Allah ngeritik dunia aku mau mata ulhurur, nipu tok. Berarti dunia sing kanggo dunya, sing nuruti nafsu. Tapi Allah nak ngeritik, apa nak muji dunia yo entek ngamek. Dunia iku mazraatul akhirah. Gue tanaman akhirat. Sekarang kita di dunia nanti, di akhirat nanti, semua referensi Allah tentang kita adalah saat kita di dunia. Kita lebih swarga ya alasannya prestasi kita di dunia. Nanti kita masuk neraka juga karena kesalahan kita di dunia. Berarti dunia ini super penting apa tidak penting? Super penting. Nah, makanya kata Ibnu Khaldun, makanya wong dore iso ngaji do kecangkeman. Jadi kalau kamu mengkritik dunia itu ya ada porsinya, yaitu dunia yang nuruti nafsu. Ya tadi misalnya gue para wong ayu ning pojok desa, nak niate nafsu pasti dikritik Allah. Tapi nak niate merah nafsu, gue jak ngaji, gue bina, bener ada di aset kefasikan, ben gak dimanfaatno tiang-tiang napa? Itu tentu akan dimaklumi Allah. Ya, tapi ya dolanan iman itu kan urusan masing-masing. Sebetulnya bisa loh, kan? Sangat bisa. Kalau itu, maksudnya ini mas Tamti ikhtiar itu. Kalau nomor niru yang bapak. Misalnya ada orang ayu yang rawan fitnah. Orang cantik ini kan rata-rata punya keluarga. Kamu kan bisa dekati dengan pamannya. Kadang ya rondo dua anak Joko, kadang dua misanan minduan. Dengan cara seperti itu kan nggak ada fitnah. Nafsu ya rapati yo mbek paman. Semarin mulai beli rono kok dhewean. Lha iku masalahe kan iku. Sakjane iso dielmoni, paham. Kowe misalnya tak mosok Gus Ro ngono ra seneng iso dielmoni. Mulane cara Kanjeng Nabi pantangane iku layak suwana rajulun bimroatin, sementing ojo dhewe. Lah mari masalah fitnah terus pikiran ngeres kan sluntas-sluntu dhewean. Ya jadi iso dielmoni. Ya kan ya jajal ya ana ngayu, suwerono dakwati ngajak Mas Tri Mustofa. Mari ku rebutan. Waduh. Jadi ajane iso dielmoni iku iso. Makanya gue masuk kenangan saya pada Ibnu Khaldun itu tadi dia. Jadi makanya sekarang banyak orang kacau karena itu. Melihat negara hanya sisi tauhidnya. Jadi pejabat mesti kelakuan ini. Ya repot. Nggak sing tomak melihat negara hanya prospek. Kenal pejabat ternak. Bodoh kacau nih kan. Tidak usah seperti itu. Semua di dunia ini bisa dimanfaatkan sebagai aset akhirat atau jadi prahara untuk akhirat. Terserah kita yang lola. Nah, caranya yang lola gimana? Dengan fikih. Seorang lagi apa? Dengan fikih. Kalau nanti ketemu Gus itu sufi. Ya alim sufi. Tapi rada goblok. Ya alim tapi alim banget. Nah, ono gobloknya. Dia ini orang gelem kancanan Gus-Gus gede. Jadi alasannya Gus kancanan Gus-Gus gede mari anti wangkot, mari sombong. Akhirnya kancanan santri yang melarat-melarat. Ya bertahun-tahun dia. Kalau saya kan enggak, kancanan rogen ya gelem, Gus gede ya gelem, mau ora jelas ya gelem. Terus pokoknya terserah takdir pangeran, kalau ada takdir pangeran. Singkat cerita, pernah tanya saya, Gus jenengan wong alim kancanan wong surga ya gelem, Gus gede ya gelem, melarat gelem. Alasannya, saya nak kancanan melarat terus, iku ayam. Tanya ngene. Kancanan wong ayu cobane syahwat, nak kancanan wong elek iku cobane ngenyek. Kancanan Gus gede iku cobane hasud, kancanan wong cilik cobane memperbudak. Sak rohku kowe mbek sing nderekno men ngongkon tuku rokok, ngongkon gekno kopi, padha wae kok Firaun ngongkon nom. Jadi dunya kabeh coba, nak kancanan wong sak ngisormu iku potensi dosamu memperbudak. Nak kancanan sak dhuwurmu potensine nak ra hasud tomak, ya iku tok pilihane. Nak kancanan padha-padha ya padha ra jelas e mau ora.
Jadi urip kowe kancanan sugih ora rawan tomak utawa hasud. Pilihane loro tok. Nak akrab tomak, nak gedeng hasud. Kancanan wong cilik terus pikirane. Misalnya kowe soleh lah kancanan wong cilik, kita kon jaga WC, kon jaga gudang. Mesti pikiran pertama iku wis kenyek. Lah kan gak mungkin. Iki tak nggo mitra dagang, nggo investasi. Dia kan gak mungkin karan larat kok bayangno apa mitra. Pisik pikiran. Ya jajal mesti ketemu wong sugih-sugih mesti wong iku di gudang. Pak kalau butuh pekerjaan mesti ini gudang iki, gudang kok tak kon jaga gudang apa jaga WC. Kan gak mungkin potongan kowe apa dadi direktur pemasaran. Rai ngene wis gak mayono kan. Artinya manusia itu nah terus masa terus tobat. Berarti kalau dosa, sekarang dosa. Karena nggak difeki tadi, dia hanya takut hisab, kemudian golek kan banyak kiai sekarang yang kancanan melarat to. Apa nek LSM usanane kancanan melarat. Pancen ya enak iso dikelola. Terus daran sugih berjuwis boh sauni-uni ini lah sing ya tentu oknum. Ini tidak boleh, fikih seperti itu tidak boleh. Kabeh itu ada fikihnya. Ada apa? Likuli makomen rijal, likuli rijalin makom. Ada fikihnya, ada proporsinya. Misalnya di kancaran wong ayu tadi, potensi dosanya tentu syahwat. Syahwat itu dosa. Tapi kancaran wong elek, cawe itu elek keriting untune metu. Ya kok ya dosa wong kowe kancanan niat kan ngenyek. Saiki dosane ngenyek mbek syahwat itu cara ditimbang. Oh, dhuwur kenyek kan. Terus ngono kancanan wong ayu, aku ora gawe ajaran ngono. Maksudnya padha wae ngono lho. Bocah kok senengane kok ngono. Maksudnya ben wong sing kancanan wong elek tok iku ya tobat tenan. Misalnya aku kancanan wong elek Gus gak sahabat. Terus coba hatinya itu rekam kandhane elek iku. Aku kancanan elek benda sahabat sing doyan wong ngono sapa. Terus direkam kandhane sing mbok kancani. Kira-kira protes ta ora? Protes ta? Protes. Wah, semane jebule ngancani aku perkara ngono kan ya gitu. Nah, makanya Imam Ghazali ngendikan jangan seperti itu. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di juz 2 kalau di Ihya saya, cetakan saya itu juz 2 bab Kitabu Akhlaqin Nubuwah. Di situ Imam Ghazali cerita Nabi yang mendakwa yuk wong sugih, wong melarat, wong ayu, wong elek, raja, rakyat semua didakwai Nabi. Tidak membedakan. Karena kalau dakwai wong sugih tok sakake sing melarat. Dakwai wong melarat tok wong sugih ya butuh hidayah. Ya, wong ayu ya butuh hidayah, wong elek ya butuh. Ini sing bener. Makanya tampak Nabi tidak membedakan. Karena tadi semuanya bisa dipandu oleh fikih. Seorang lagi semuanya bisa dipandu oleh fikih. Ya mau misalnya orang wedok ayu yang bodoh desa semulai jadi fitnah kan bisa dipandu dengan fikih. Dekati dia. Caranya nggak jadi fitnah gimana? Kamu ke situ jangan sendirian selentam. Karena panduannya Nabi bila yakhluwanna rajulun bim ra'atin. Kamu jangan sendiri. Misalnya dia mulai diperkenalkan Pak di pamannya sehingga kalau mau nakal terkontrol oleh keluar. Jadi masalahnya kan kue mau dekati tanpa fikih. Pemandunya ya nafsu akhirnya. Atau kue cuci tangan sama sekali nggak peduli. Nah ternyata yang peduli nyuwun sewu tiang-tiang fasik. Akhirnya dimanfaatkan orang fasik. Jadi pengedar narkoba, jadi macam-macam. Makanya saya ulang lagi ya. Mengenai kulo niku janji wek pengiran saya di mana-mana akan ngomong fikih. Karena ini yang mulai ditinggal. Islam Indonesia itu waduh ngomong fikih semua. Haji itu pertemuan internasional, terjadi siklus perdagangan yang luar biasa dan persahabatan dunia. Orang satu dunia kaya raya miskin citok kabeh pakaiane ihram. Lah misale iso ngono lah terus ra syarat rukune tawaf terus kabeh opo? Ape kenalan terus. Mergo kaji ku peradaban internasional. Ngepas kaji kok pidato ngomong bener Bapak ngomong apa wae. Mestinya yang mendesak dari seorang haji itu satu, nak tawaf rukun syaratnya piye, syarat saya piye, nak sa'i ku piye. Orang rukun syaratnya tawaf mbek sa'i men diomongon ini persahabatan internasional. Kemudian apa kenalan. Nah, akhirnya berkaji ora bakas rukun syaratnya tawaf tapi cerita. Walah, ning Mekah wae umbir. Wae putih, sak donya tumplek kok. Terus kenangan kaji kok ngono ku piye dul. Ini kadang ya kiai Mas. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tenan. Ya sebenarnya diulang itu yang pokok-pokok dulu. Mikot itu apa? Terus tawaf itu apa? Syarat sahnya itu piye? Terus bakas kesunatan, kesuwen. Sunat itu ora mesti kesampaian apa? Sing pokok-pokok sih. Nah, sekarang mulai Islam itu mulai gitu. Orang sing gede-gede tapi melupakan sing pokok. Itu sanggainya.
Kalau bolak-balik suami tiang badhe haji, Gus kalau dongakno kaji kalau mabrur ngene tak takon. Wah, mboten saged ganjenan pun nanti sinau haji dereng. Sinau riyen. Kalian kiai berikut ini ada sampai saya tongkone sampean belajar. Kowe dongakno dekne kaji mabrur kaya wong ape numpak sepeda motor rapati iso. Kula dongakno selamat. Oh nggih kula dongakno wong numpak sepeda motor rapati iso kok bakat selamat. Jadi selamat itu sausé iso numpak sepeda motor lagi dongakno. Selamat tuh numpak rapati iso kok dongakno. Selamat. Itu kali kowe ngecul anakmu lagi numpak sepeda ontel rapati iso ra mbok tugone iso nang berangkat tak dongakno selamat. Yo kalau wong rukun syarat kaji ra iso kok dongakno kaji mab. Nah, itu kalau ana wong rong pati iso salat, yai. Dongakno nggih salat kula ditampi. Oh iya Cung. Mestine ya tes. Lah roh carane wudu dereng. Roh carane itu maneh dereng. Tapi sebenarnya tak dongakno ditampa. Yo kiai sarap tuh. Jadi semuanya itu harus dikawal dengan fikih. Lah cobane wong saiki ora seneng ngomong fikih. Senauzubillah wong saiki parah. Sak toko-toko wis kula nusus. Kalau bolak-balik aja nih tidak acara-acara konsorsium apa sing engke-engke seminar apa. Hikmah salat ora hikmah aja ora penting sah cara fikih. Sesuai hikmah kok senam yoga wae ngono niku aduh matekno wong rukuk peregangan takbir mbah kono ambil napas sesuai salat kok senam apa yoga. Kado teko. Ya bener pengiran gawe gerakan salat ono hikmah tapi nek ke hikmah anu kok koyo senam apa? Apa sok takbir kene mbek apa diniati ngambil apa? Pernafasan. Engko rukuk diniati apa? Peregangan. Lah engko terus ana sing cangkem elek, wah tanpa salat pun saya bisa ngatur semua itu. Akhirnya mau dadi yoga tok malah repot. Mana kula yo bingung dadi wong alim yo bingung. Ape ra setuju piye-piye pangeran ge gerakan ana hikmahe? Setuju kok salat koyo senam apa? Yoga. Lah takok itu kula bolak-balik itu. Gus ini ada acara gini-gini, jenengan diminta acara apa? Senam yoga. Iku ora cangkem elek, nggo ngelingno wong-wong penuh aneh-aneh. Ya biasa wae takbir. Hikmah piye pangeran ngutus mesti ana hikmah. Wis ngono ae ora usah. Hikmah takbir ya wis ngrasa nek Allah paling gedhe diterima kawula pe sungkem ning pangeran. Wis mesti ya iku. Nak hikmah fisik ya mbak. Mergo suatu saat nak ditanya ngene ki ora iso jawab. Ana wong salat terus tapi stroke, ora tau salat kok sehat. Berarti fungsi kesehatan salat perlu dipertanyakan. Malah repot ana sing takon ya, Dor. Tapi nek kowe aku kan ora ngarah. Gunane salat apa ben ketok kawulane pangeran. Bareng kan ora iso. Ora ngarah salah, napa? Gunane salat apa ben sujud ning pangeran jenenge kawula kok kumo luhur ben sungkem. Karena kamu hikmah salat rezeki akeh kok salat terus melarat. Sing ra salat. Sugih wae malah iso jawab terus. Lan kula ora tau promosi duka gampang rezeki. Kula dikonco duka iku ya kalah sugih mek sing ra tau. Duka. Wes pokoknya difekih mawon difekih. Ya jadi kalau baleni malih. Semua kritiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ning gone dunya iku maknane dunya sing dadi tempat nuruti napa nafsu. Tapi nek dunya sing dadi tempat sujud, tempat ibadah, tempat kita mensiarkan Islam, maka itu dunya sing barokah, dunya sing disebut masroatul akhirah. Jadi tanduran apa? Akhirat. Kalau terus naik. Wal maqala tu tema qala asal ya satu kang kaping 3 iku ngene. Qala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam dawuh la yutillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. La yuti ora paring sapa Allah taala wa taala li ahadin marang suci ora paring khamsan ing barang 5 minal hayati sing pira-pira tingkah. Illa wa qad a'adda kecuali teman-teman harus nyediakno sapa wa taala hayati sing nyediakno sapa wa taala lahu maring ahad. Nyadiakno khamsan ing 5 ukhra kang liya min jazaiha sange walase khamsan. Ada 5 hal yang kalau kamu lakukan pasti Allah telah menyediakan 5 hal yang lain sebagai bonus sebagai hadiah. Misalnya ngeten. Layu ti ora paring sapa Allah taala hi ing wong. Allahu ti ora paring sapa Allah asyakhsa ing awak-awak. Saya Nawawi kono-ono. Ini malah dikai sarah malah bingung. Allahu asyakhsa yang saya iso maca malah bingung. Ana Allahu ana maksudnya Allahu genteni fa'ile yu'ti napa? Genteni fa'ile yu'ti asakso genteni maf'ul bae hi. Ono sana cara saya sugeng tak protes. Mbah rasa terangno malah ra bingung ini malah bingung kabeh. Ya kan dene terus Allahu
Nah, saya malah bingung dong cara sing latihan santri malah bingung kabeh terkepo apa. Ya kangkang sing isih mondok sing isih belajar tak terangno ya. Dadi Allahu gendani faile yuk di asahso gendani maful te. Terus dadi ini Allahu asahso. Allahu tegese la yu'tillahu asahso. Ono ya Senawawi. Ke Senawawi. Jane ndekne ya wong alim tukang ngarang kitab. Wis kabudut-kabudut dikait-kaitno. Nah, nong promosi iki cek putu Nawawi mbah ono sak ngono wis. Ono-ono sampai tekan sing mati-mati do didoli meneh ditangane meneh. La yutihi. Ora paring sapa apa hi ing wong. Allahu la yuti. Allahu asahsa la yuti lahu as-sahsa. Ora mbok waca dadi sita. Allah iku asahsu malah perkara malah kafir kok. Allah ora paring asyukra ing syukur, nikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa waqad ada. Kecuali yen to wis nyediakno sapa Allah lagu maring sakes, Allah nyediakno aziyadata ing ketambahan ala tilkan nikmati ing atase mengkon-mengkono nikmat. Seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka wa dawala in syakartum la azidanakum la in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidanakum dene bakal nyambai ingsun kuming sira kabeh. Wala yu'tihi ad-du'a illa waqad ta'adda lahul ijabah. Wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa. Ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa waqad ta'adda. Kecuali bener-bener harusnya diana sapa Allah taala lahu maring wong al-istijabata ing disembadani. Jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah. Tentu berarti Allah telah menyediakan disembadani. Meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang ana donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihkan Allah yang tidak yang dipilihkan dia. Nggih ta misale kowe seneng Sri, oleh seneng tenanan sampai donga ya Allah kula nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri itu misalnya mentale bejat atau Sri itu sama sekali solihah sebetulnya dia solihah tapi sama sekali tidak seneng kue. Kira-kira nak Nabi kue mandor. Terus Allah ngentukno kue mbek inem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Maka Allah dengar dongane Sri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangerane wong akeh. Kue donga jaluk dekne donga berlindung dari kamu. Mandi-mandinan apa? Mana keneng ayu, iku ora entuk celek perkarane sing elek donga lah mergo cah iku amen ya Allah lindungi saya dari kuwi. Dadi yang pangerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pangerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam. Sing sitok Islam formalis, sitok Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ora ono ngono iku ora ono. Nek ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat wong nganggur. Kabeh kok dianalisis apa? Anak, wong dunia kadang tepakan ono ae, maksudnya ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, ngono wis ra cocok ngono wis. Wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis. Wis adone kawula ya eling pangeran. Mosok kowe kerja ning pabrik ra majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis kene dunya cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Wis dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Wis di bar-bar malah diti. Utu ndongakno sira kabeh nek ingsun astajib mongko nyebadene ingsun aku maring sira kabeh. Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ana urusane dhuwit. Ruwiyah den riwayat napa ana sak temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma bi Allah. Iki dungane Nabi, ini sak temen ingsun as'alu nyon ingsun ka ing panjenengan, ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene, maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi, Gusti. Tuk minu iman apa nafsi? Jiwa saya itu iman biliko ika, kelan ketemu jenengan. Ya Allah, berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho apa jiwa bikodo ika klan kodoe panjenengan. Nak jenengan ngontok kula napa mawon nggih ridho. Watak nak ulan nampa apa jiwa bi atau ika klan peparinge jenengan. Nah itu nak kepen niru kanjeng Nabi.
Jadi raja ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman sampai apa saja yang Engkau berikan. Nah, aku kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe akeh. Wah, pokoknya jadi bos intine ku makna jadi bos. Ora ono saingane. Wah, ora karo-karuan ya. Ya, iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qadaika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwayatno ing hadis sebab tabrani mundur. Waca terus dadi nek setiap saat terbukti kalah iku ora ridho. Wala yu'tihi al-istighfara illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa ing wong al-istighfar ing istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al-ghufrana ing disepura. Illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al-ghufrana ing disepura. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggar ana wong kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jalo sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wae ghafaran dat sing akeh nyepurane. Ruwiyah den riwayat napa ana satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap lu sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nganti tumpukan salam iku disusun nganti tok langit sumatub betum mongko nek tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh. Nah Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tauhid kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan ae, mbok elingno ae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti ini wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik udusane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, la tabawahu alaikum, pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementing cara sulam taufik semua itu fillah walillah. Semua itu karena Allah dan dalam konteks agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi atau bata illa waqta adalahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abad atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqta ada. Kecuali setelahnya diakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabulat tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama amang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana satene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy
ana ing sekelilinge aras qabla antuk lako. Sedurunge itu digawe apa dunya apa donya bi arbaati alafi amin. Sedurunge digawe 4.000 tahun. Sebelum 4.000 tahun sebelum dunia. Nah, kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kena ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya. Sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni laghfar. Wa inni lan sak temene ingsun Allah laghfarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong tobat kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau dosa. Iku wis dikai harapan. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok mbek wong fasik gumedhi ngono lawan habisi. Orang malah gaya nyawa menebas habisi. Enak wae. Malaikat Israel itu kan nyabut nyawa ngabisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya mati Nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya saulang aja dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amanalan gelem iman sapa man. Wa amilan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man ataqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok pelakno, mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ana prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, sing mbok ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat taqabbul itu kese hasil ditampa. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak mlebu swarga mewah ngono. Hotel mewah biasa wis sedina 1 juta lan swarga selawase terbayar piro jajal. Mok mbok tuku mbek salat 5 wektu sing kesusu, sing eling HP, eling dhuwit, cukup ngamalon go tuku swarga. Enggak cukup, Dor. Enggak cukup. Belum orang raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Dadi lah iya iku nggo ngrubah rai tok biayane wis piro. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krana amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya melani kajian Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kalau nu yakin, enul yakin, hakul yakin. Orang no wong para pangeran kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap ape sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi. Iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini dan ini bisa sampean praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki. Mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu. Tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga.
Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Cung kowe iku sing seneng ibadah. Seneng nikmati barang sing diolehno pangeran. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri. Sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya rikotul kolbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng era karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sing sedang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Wadal ya ora entuk apa-apa. Muan iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku ya senenge ra karuan. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak-anak kiai merengut giat ngira karon. Bapak niku paling ra seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia wis nggon maksiat. Nganti wong maksiat itu golek seneng. Lha saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Ana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbuan nisa terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora tok ya. Nabi anggere coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya setengah rolas. Dhuwure kene jam berapa? Misalnya setengah rolas sebelum zuhur pun atau sebelum asar. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau melaku nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau tarodut mau melaku? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kaifiahnya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek loh lagi ya. Lagi yang mau dua. Ih sholat. Oh, nak wong itu dineng gak ada akhlak. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena asal Rasulullah yaqrauna bil adzafir, yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo kuku ya kayak gini. Ora. Oh, itu kampanye itu. Sing guyu kowe lara kowe. Tapi jelas oleh dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dhewe malah repot meneh padha dene. Tapi ya oleh wae dunya napa. Jadi kana ashabur ya qrauna napa? Bila itu Nabi dawuh as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Iku Nabi dawuh ngene, cepet Bilal cepet adane ayo do nang salat. Arif Nabi salat. Kula jak apal tek Arif ya Bilal bis salat. Arif ya Bilal bis salat. Aku istirahat tak nang salat. Aku istirahat tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, ku nek salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut Allah Subhanahu wa taala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Napa? Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Mulane wa qurratu aini fis shalat. Aku nek wis salat wae. Mulane darani as-shalat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah salat. Aku ora malah turu kemulan bareng salat. Aduh isuk salat.
Baru maghrib lagi mangan kulo ada isa. Dadi ora kober mangan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan apa? Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian apa? Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditampa ora daftar wae. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyune apa ditampa? Oh diguyu. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu. Napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam. Kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Mlumah turune. Madhep langit to cara Jawa. Mlumah. Ayo Aisyah. Iku Nabi tetap salat. Sampai jare Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun. Ya turu tenan aja. Bojo elek ora kok bersolat wis ben ngono terus. Ora digo tetep apa tetep kok over tenang wae. Terus dari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bar sujud, Nabi ngadeg tak slonjornya meneh iku dari Aisyah. Pas tak slonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Tadi ketika dislonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat kodamahu nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang nabi? Memang dia nyaman tenan Nabi sekali sholat. Nah, cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali ku ra ono nur. Salat niat 1000 rakaat itu ra ono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu ra ono. Salat niat 1000. Iku ra ono. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa ku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh itu 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Soalnya apik lho, maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kowe kan ngerti salat traweh kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya anak model NU kan kulhu di rakaat kedua ya. Main kulhu. Sampai malaikat wis ngerti wah mesti kulhu deh. Jadi mulane umpama kulhu kok iso omong-omongan mbek surat liyane, surat paling keren digo terus. Jare surat ya ada digo tapi niate elek ben cepet. Nanti kanggo tapi niate. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam. Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Nah. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya, berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat. Maka saya mau syukur lagi, sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa nikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto.
Nah, cuma kan saya tadi Zainal Abidin kan orangnya sering brontos, sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya itu. Wah, ben keren kok saya tadi Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu, dimulai jam biru nak sewu. Soalnya ini nakal jam 4, jam 11 bengi misal. Ngopi C, vitamin C. Warung sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini tuh ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholatnya Badim. Wah kesel ya, suami sholat. Kono iku ora kowe dul. Kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku apa wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak. Nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel. Dadi dene wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Lha kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus senengan iki. Ya kenangane iki. Kenangan kula tiap mriku mesti pas salat, senengane salat. Nah, orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat sewu niku mboten. Nah, sampean kan enggak, mau ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama ora ning Jogja, mulai al-har. Iya, al-har. Jadi wis diitung. Warga rugi, ketemu Allah kok suwe-suwe kaya rugi. Nah sing nom-nom ya ngono, membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Udah bulet ya kan nih. Bainal makmum wal imam iki. Ana sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tenggene buyut kula teng Damar, malah Pak Era meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiyaine iku salat nang menara. Bareng lika umi ya kilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkur sing imame gak turu ya kilun. Makmume ora trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmume gak delok Quran. Warga juz 14 kok mulai lika umi napa ya tafakkur ya takarun sampai empok kono pokoke ana pira iku. Lah makmume ilinge iku ya kilun, sisi tok ilinge. Bantah-bantah akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam, yo didelok. Wis ku batal. Salat kok bantah-bantah. Jadi padha dene. Wis padha apike ngono ae, penting nek sing wis latihan ora apa-apa. Suwe-suwe ngene, bareng hari kedua ketiga ana kesepakatan. Rasa no, ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono iki. Mergo nek dielingno malah suwi. Suwi ora aku, penting nang bar apa? Repot. Kula baleni malih ya. Jadi satu malane bapak kula niku nak ijazahi kula. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng. Seneng selain gak kemrungsung ben kita iku iktifa ngalap cukup seneng mbek barang halal insyaallah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya tuh banyak sekali. Sama tak bedai saiki. Misalnya rohani kita ngekei dhuwit rondo sepuh elek. Ngekei dhuwit rondo 100.000 yo seneng ya. Ketika can nom-nom misalnya ngekei wong ayu sing krana nafsu 100.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis e. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat luwih nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan seneng. Eukul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun.
kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Mane alam nasroh lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau apa mak? Nah, ini Mas Nabi wa qurratu aini fis shalah. Tapi sing koyo saya denale bidin pas kulo bayang kulo nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100, tapi kulo nate salat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing wis tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Anak target, anak poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh-traweh eling Allah. Jadi aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling-ngiling wis piro ya, nang keluar. Malah orang sing kurang ajar. Wis piro engko nang keluwen. Wis salat kok wedi keluwen. Ngono, kakuan kok ngono. Salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam ya. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri ndonga. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal ae jajal. Kowe ngimami, cah cilik-cilik iku nang tane masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat. Engko terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwai barong pulau terus kayak ngadeng pun bampun karena mereka orientasinya itu cepat. Kalau bolak-balik bar tarawih, aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imami kurang 4 rakaat jadi bocah-bocah kita kurang berak wes. Tapi sekali-kali dijajal wis barong pulau wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum rata-rata nek sampe donga iku wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti nek bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kaya ngadeg apa? Oh Mas empun bapak. Kok wis do kesem-sem mbek jenenge wis bar iku wis. Nah itu Bardino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dekne ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya sholat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno sholat. Iku mergo kumbatan. Loh, jebule wis subuh, aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didengno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah ya. Wae musala ning kampung wis saya. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku lha iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, apa iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman iki enom zaman iki mondok. Loh, Gus ganti baikku suwi. Lah piye mire aku. Wis kadung ning kene. Repot. Aku dhewe nganti ragu, wis coba pete ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barbir. Pokoknya sing jelas iku ayat terakhir sih ya. Oh, walisan anin naim wa akbar. Dadi mubaleke iku muadzine mau ngenteni anin naim wa akbar. Dudu Allah ya. Dadi sing 8 diperdebatkan, piye kok iso ana 8 model ngono. Sing sitok apa artine salat gak tumanina, bantah-bantahan. Yang salat krana Allah, kok sing biji bera Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh kowe. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Mana 7 menit itu terlalu cahya Allah. Aku delok teng syutingan ning TV. Nganti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Terus lagi bingunge kok. Aku delok ya Allah. Ono donya ya. Muga-muga iki Ramadan iki terpecahkan lagi. Kan rekore terpecahkan 7 menit ya. Kan aku pengen ya, piro? 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali adzan subuh. Wah, itu jadi berita internasional tenan. Jebule mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara in kaya saya tahu Ali Zainal Abidin.
Wong saya tali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dongane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini nyaman tenan be pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah donga be pengiran nyifati pengiran itu luar biasa. Kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena memang mereka itroh atau orang-orang suci. Jadi gitu tak warai gitu. Kalau nanti Rian didawi bapak terus gede-gede ngerti memang beliau-beliau itu tidak pernah sebetulnya ingin sholat langsung 1000 rakaat tadi. Sholat 2 rakaat, paham ya? Kemudian merasa nyaman, terus mensyukuri, merasa nyaman dan syukur lagi. Setelah syukur, tahu-tahu jumlahnya. Ya memang benar-benar iswaqoroto ini. Sholat nyaman betul. Qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Sebagian ayat disebut qulillah, wis aku iku iman be Allah, urip be Allah. Sumadzarhum fi khaudihim ya lah. Wis wong liya biarno wis. Kamane darhum biarno wae donya wis kowe urip bebek napa? Pangeran. Mun kula terusna. Ruwiya den riwayatno apa ana sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi kulum riin. Utai saben-saben awa-awaan iku fidil li sedekati ing dalem iyup-iyupane sedekah iku. Apa nak cara bahasa Indonesia apa iyup-iyupan? Naungan sing dadekno gak panas yo. Wis pokoke ngene. Setiap seseorang itu dalam naungan payung apa? Sedekah. Hatta yubdo sika den putus napa benanas antarane manusa. Maksudnya ngeten ya, ketika menunggu qadae Allah itu kan srengenge iku kan kenal puar banget terus panasnya pot. Nah, dalam panas yang super panas iku mau beja-bejane wong sing sering sedekah karena dipayungi mbek sedekah ya masyhur itu kan ada 7 orang termasuk sab'atun yudhilluhum wa fi dhilli yaumaladilla illa dhilluh termasuk imam adil. Mulane ya keman gedeng presiden, menteri, gedeng pejabat. Nah, pas adil ya termasuk untuk jaminan untuk zil napa? Masuk wong soleh, wong melarat sing sabar. Sing angel sing nomor 7 calanang enom dijak cahayu gak gelem wae kok. Angel rasa mbok jajal iki. Mbok jajal gelem tenan malah takobal wa minna minkum. Jadi syaratnya kudu apa? Uripem tau dijajal apa disenengi apa? Wong itu ayo ana tambahan Nabi. Wae wong lanang dijak wong wedok. Ayo. Ora kowe sing ngejak lho dijak. Nak ngejak kan spekulasi gelem ta ora. Iku kan wis nervous apa? Iki gak kue dijak wong ayu. Nah ke ngejak kan ijek uji nyali. Iya nak aku kono gelem nak ora. Iki dijak. Dijak terus kowe muni ra gelem. Tapi ojo jajal. Mbok jajal ya ora apa-apa iku langsung 7. Tapi aku gak yakin kowe lho. Gak yakin iki lho iku. Iku apa? Ja'adhu imra'atun datu mansibin wa jamalin wong wedok ayu terhormat. Lho anak lonte kan ngajakmu mergo kon bayar kok iku orang terhormat mesti orang normal orang terhormat. Gelem mergo roh kowe. Terus faqala inna akhoga aku wedi pengenan. Tapi rasa jajal bahaya wis resiko. Sadok sedekah ya gampang sedekah timbang apa jajal mau lho. Rasa dijajal. Rawang riwayat yang hadis sapa Imam Ahmad Imam. Waru yalan den riwayatno apa ana sak tenan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi ma min abdi. Ora ana te kawula ta sedekah ingkang sedekah sapa abet bisa sedekah ten lan sedekah. Ya betal fi kang goleki sapa abet dia lan sedekah goleki wajah wori ing ridane Allah taala ila kala kecuali dawuh sapa Allah yaumal kiamat ing dalam dina kiamat dawuh ngene. Abdi rojautani falan ukhkiraka. Lan iki ijazah teng jenengan nggih nak sedekah iku niati bahwa bukti kamu duwe arep-arep ning rahmate Allah lewat melakukan sesuatu sing dianjurkan Allah. Jadi ku sedekah mesti antaranya. Ya kula balen malih. Sedekah iku aja kowe niat nyuwun sewu wong fakir tak sedekah ya ben kelar mangan. Oke niat itu baik. Tapi kadang-kadang kumo luhur seakan-akan kamu yang mencukupi orang fakir itu. Padahal sing nyukupi manusa kabeh namung Allah Subhanahu anggap aja nak sedekah bukti kowe rojak arep-arep rahmate Allah lewat amal sing dianjurkan Allah. Mulane ketika ada orang sedekah dawuh pangeran begini, abdi te kawula ingsun ora jauta. Iku arep-arep abdi duh kawula ingsun. He kawulaku.
Ketika kowe sedekah ora jauh tak arep-arep sira ni ingsun. Falan uhkiroka mongko ora bakal nyepelekno ingsun ka ing sira. Ini eling-eling dawuh Kanjeng Nabi sebuti. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, Allah ngendikan dia, wahai hambaku, kamu sedekah tadi kan karena berharap rahmatku. Maka kamu tidak akan saya sia-siakan. Pasti terkabul arep-arepem ning rahmatku. Beda mbek nyun sewu gerakan-gerakan LSM sing nyun sewu sing ndak pati islami kan alasannya kan mencukupi orang miskin, menolong orang miskin. Semua itu nyun sewu udah ada kontrak ambek Allah Subhanahu wa taala. Kasusnya sosial, empati yang didewa-dewakan itu sesuatu yang enggak nyebut Allah. Karena empati, karena sosial, karena kemanusiaan. Kita ini orang mukmin kalau melakukan baik ya karena Allah. Paham ya? Bukan karena kemanusiaan, memang karena Allah. Kalau karena kemanusiaan itu suwe-suwe mau, wah serata urusi ora kelar mangan. Terus akhirnya kita ada kumal luhur, ada mental Fir'auniyah, napa? Fir'auniyah. Yang benar ya seperti ini. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, kata Allah gimana? Abdi raujautani falan uhkiroka. Hei kaulaku, kamu benar-benar berharap rahmatku. Ketika seseorang sedekah kan ingin diampuni Allah atau ingin dunyane barokah atau barokah sedekah iso mlebu swarga, semua berharap ning Allah. Dan syaratnya Islam sing bener iku memang arep-arepe krana Allah. Jadi kena sedekah nang wong miskin ora usah arep-arep ngentas kemiskinan iku ben sing ngomong menteri, paham nggih? Nek kita kiai pokoke sedekah iku bentuk ridane Allah. Kiai kok melok-melok ngomong, kita sedekah biar ngentas kemiskinan. Iku menteri tenaga kerja atau menteri apa? Kowe ora usah melok ngomong ngono. Paham nggih? Maksudnya menteri ya pantese ben ngomong ngono. Mergo ora oleh kan. Pokoke wong Islam nak apik tetep kontrak pertama mergo Allah Subhanahu wa taala. Mulane abdi rojautani falan uhkiroka. Kowe sedekah ora mergo arep-arep tak ganjar. Ya saiki ora bakal tak sia-sia. Mergo agama iki segala kebaikan ngendikane Allah limangka na yarjuha wal yaumal akhir. Jadi kowe nglakoni sedekah nang miskin ya biar untuk ridane. Ojo niat ngentas kemiskinan. Kowe sesuk kecewa. Tak rewangi ngene wong miskin tetep akeh. Leren-leren ngono sesuai kan. Ngentas kemiskinan ning Indonesia kakuati wis mangan presiden piro. Apa tahu terentaskan? Ya tidak. Ya kadang ana rakyat sing tetep nyalahno presiden, malah keliru meneh. Senengane kok nyalahno. Ya ora usah ngono. Lah terus diapakno wis biasa wae mulai dhisik ana wong larat itu ya baik-baik saja. Ya sudah kok niat golek ridane Allah. Justru niat ridane Allah iku ora bakal ngundat-ngundat, ora bakal mencibir, ya ora bakal putus asa. Mergo ridane Allah tidak terbatas. Nah, tapi nak kowe niat ngintas kemiskinan, kalau nyatanya tidak terentaskan, terus kabeh mbok lereni. Program yang tidak berhasil, ternyata tidak terentaskan. Malah ra karuan. Ya tapi nak pejabat ngape? Kula lah setuju, nak pejabat nak kowe kan ra perlu ngomong. Kalau ngamal ya ngamal ae. Berdasar kita ngamal mergo yakin janjine Allah iku limangkana yarjuha wal yaumal akhir. Nah iki abdi ukir. Jong kowe sedekah iku ora perkara arep rahmatku. Tidak akan saya sia-siakan. Amal kamu pasti saya terima kata Allah. Nah, di antara bentuk terimanya apa? Haram tu jasadaka alan nar. Kata Allah apa? Haram tu jasadaka alan nar. Karena tadi karena Allah. Coba kalau sedekah karena ngentas kemiskinan, kemudian karena tebaran politik tambah. Tapi ini tidak karena Allah. Makanya Allah ngendikan haram tu ngaramno ingsun. Jasadaka ing jasad sira alan nar gantasin rokok. Aku wis bilang ke neraka supaya tidak makan jasad kau. Haram rokok doyan kuwi. Dan rokok nak diharamno ya terus doyan. Rokok itu ya iso duwe pikiran. Misalnya di mono pangeran, haram ke mangan Zaid, dia enggak berani makan Zaid. Kayak kowe diharamno mangan celeng kan terus kamu ndak makan. Nah, sing repot kan ngene, bareng kowe liwat halal. Wah, semangat neraka. Karena rokok hanya makan yang halal. Jadi istilah pengiran ya haram tuh jasadaka alan neraka ini tak haramkan makan jasadmu. Artinya ora bakal mlebu napa? Neraka. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi wae pintu swarga sita karep sira. Dan kamu silahkan milih pintu surga yang mana. Bismillah sing parek ning ngarepmu wae, gak usah milih jajal sing ado. Engko kepleset ceblokne malah. Kok ngamal pas-pasan wae ada kok. Tak jajal pintu sing eko. Lah kira-kira antar pintu swarga kan waduh. Wong swarga iku gedhi. Waduh ngamal pas. Sampai terus
Wah nak kon ngono kan langsung mlebu ora usah. Lah pintune pundi mawon Gusti? Ana sing kono kan. Jajal. Kayak iso balik malah. Pokoknya langsung apa?